Ganti mikir ramu. Masak wayu ya. Ngapa to mikir gak petek nyaut nih? Mikir gak petek nyaut. Kurang cedek kok.
Coba. Belum? Tenang aja. Tenang aja. Naskah apa ya? Arokah iya? Misalnya tak syutingnya, misalnya ternyata ke syuting.
Bojone sampean kan. Padha apa ora? Bareng-bareng nasi kah. Bener. Anjing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du. Dumateng Bapak ulama, dumateng Bapak Kiai ingkang Allah muliaken. Saha dumateng warga jamaah sedaya ugi ingkang Allah hormati. Pertama-tama muga sareng-sareng syukur dumateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Fi haulina alhamdulillahirabbil alamin. Dene punapa kula lan panjenengan sedaya saged makapawarten ing musala. Mugi-mugi atas rawuh kula lan panjenengan sedaya menika dipun ilmu Allah taala. Akhir itu sampai ilmu yang manfaat dan masyarakat di dunia wal akhirah. Salawat uti salam mulia untuk dumateng asalipun junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Dumateng warga jamaah ingkang Allah hormati sareng mentor dan saben dalu monggo dipun ingat sesaya rahipun. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Billahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nuwun sewu niki saderengipun pengaosan dipun milai dan berkah wasan surat Fatihah. Dene ganjaranipun dipun khususaken dumateng Ibu Nasika sakmenika jenazah sakit dumugi kalih Gusti Allah dipun paring kawelasan dipun paringi ingkang saras kados biasanipun. Ini doa kita kepada sahabat Al-Fatihah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Khusus mari dumateng sedherek ayin sanika jenazah sakit wonten ing rumah sakit mugi-mugi kali Gusti Allah dipun paring kawelasan dipun paringi ingkang saras kados biasanipun lamunipun Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim Tidak acara-acara singgung dengan pengawasan dengan pengawas bapak yang mengambil dan Allah SWT. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah la haula wala quwwata illa billah qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Babul hifzi ala tibil kalam. Babul hifzi utawi iku bab nerangaken gegerehi alati bil kalami ing atase baguse guneman. Gegerehi niku anjuran. Dadi sedaya umat Islam dianjuraken nek guneman utawa omongan sing sae. Kala dawuh sapa Allah Ta'ala Gusti Allah dawuh wa fi janahaka lil mukminin wa fil lan ngasoraken sapa sira janahaka ing awasira lil mukminin maring pira-pira wong mukmin. Dinae padha wong mukmin padha imane padha islame niku ngasoraken awake padha islame padha imane niku dianjuraken supaya tawadhu adab asor padha islame warawai ngalang riwayataken sapa ingsun fi sahih Bukhari ing dalam kitab Sahih Imam Bukhari wa Muslim lan Imam Muslim an hati kacarita saking hati ibni Hatim radhiyallahu anhu qala dawuh sapa hati qala dawuh sapa Rasulullah kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh kanjeng Nabi ittaqun naro walau bisyiqqi tamratin itaku padha wedya sapa sira kabeh anaro ing neraka. Awakmu kabeh wedya nang neraka. Sebagai neraka niku panas luar biasa niku neraka panase nungkuli panase dunya, nungkuli panase geni dunya. Niku wedya. Soale saandap-andape siksa neraka. Paling tingkatan siksa neraka sing paling ndek niku enten tiyang ngadeg tendelamaane niku enten mawa terus uteke ten sirahe niku umum lho niku lho siksa neraka sing paling enteng malane wedya nang neraka walau bisik kita protein senajan iku kelawan sedekah sasigare kurma. Aku wedi nyang neraka. Buktine nyatane wedi neraka sedekah separone kurma. Senajan sedekah separone kurma iku wedi ten neraka.
Lan nek separone kurma boten enten terus pundi boten gadah kurma. Paman mongko utawi sapane wong iku lam yajid lamun ora nemu sapa man nek ana kurma ya babi kalimatin mongko kelawan kalimat thayyibatin kang bagus nek ana kurma ngangge kalimat sing sae omongan sing apik niku sebagai pengganti saking sedekah. Boten kok enten wong numis dan kriya wong cipta malah diseneni. Awakmu cipta jaluk-jaluk, ya pun jaluk gawe ono. Iku berarti kalimah boten sekeco. Dadi kalimah sing apik. Nyuwun ngapunten nggih, boten gadah lampun nggih. Ngoten iku namine kalimah thayyibah. Wa rawaina lan riwayataken sapa ingsun fi sahihaihima ing dalam kisah kaimah ing dalam kitab Sahih loro Imam Bukhari dan Imam Muslim. An Abi Hurairah dari saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Radhiyallahu anhu sapa Allah anhu saking sahabat Abu Hurairah. Qala dawu sapa sahabat Abu Hurairah qala dawu sapa Rasulullah kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Daipun kanjeng Nabi kullu sulama minan nasi alaihi sedekah. Kullu sulama utawi saben-saben ros-rosa minan nasi saking manungsa iku alaihi ing atase kulli sulama sedekah utawi sedekah saben-saben ros-rosane manungsa niku gadahi sedekah. Ros-rosan niku napa? Ros-rosan niku anggota badane manungsa sing iso nekuk-nekuk niku enten sedekah. Napa anggota badane manungsa sing saged nekuk-nekuk niku napa contone? Tangan, dengkul, leher niku namine anggota badane manungsa sing saged nekuk-nekuk niku namine ros-rosan. Niku saben-saben ngoten niku enten sedekah. Kula yaumin ing dalem saben-saben dina tatlu kang muncul fihi ing dalem kuliyau apa asyam susengenge saben dina anggota badane manungsa ros-rosane manungsa niku enten sedekah. Ya dilu gawe adil sapa wong bainal isnaini ing dalem antarane wong loro iku sedekah enten wong loro tukaran beda pendapat sulaya terus mangkoten dirukunaken didamekaken lan rukunaken wong sing beda pendapat niku sedekah. Ganjaran ini lho kaya ganjaran sedekah. Wa yu'minu lan nulungi sapa wong arjula ing wong lanang fitabatihi ing dalem tungganane rajul ing dalem tumpangane rajul Fayang milu mongkong gowo utawa munggaken sapa wong ing rajul alaya ing atase dabah niku gedhe tung sedekah. Misale niki enten wong numpak bis napa numpak elek napa-napa bakal iki contoh. Wong ini pun sepuh bis tuwe munggah dhewe boten kuat badhe numpak bis munggah dhewe boten kuat. Sing tolong aku gojek ana tanganku aku ben iso numpak bis upamane ben iso munggah. Lah ditulungi nulungi wong numpak kendaraan niku sedekah. Ganjarane niku kaya ganjaran iso awya tahu tawa ngangkat sapa wong lau krana arai rajul alaya ing atase dabah mata awut ing bondone rajul iku sedekah dene sedekah. Enten wong duwe barang badhe barang iki ditumpahaken tumpangan tapi wong iku boten kuat ngangkat. Saya tolong angkat lagi barangku yang kendaraan ngangkat no barang dan kendaraan niku nggih sedekah.
kodun sering-sering ngeten iki nggih kula bali kadang sering-sering ngeten iki nulungi wong kadang gak krasa niku namine sedekah kadang boten krasa oh nggih kula tulungi kadang sedekah wal kalimatu tali kalimat atau batu kang bagus iku sedekah nggih sedekah omongan sing apik omongan sing boten nyinggung perasaan tiyang niku nggih sedekah wa bikuli khotbatin ya ngeten iki masyaallah niki agama niku nggih jaga perasaan nggih agama niku nggih jaga perasaan sebabnya boten anggere wong krungu omongan ngoten niku terus matur cocok lah niku terus matur enten kaidah al kalimatu thayyibatu sedekah omongan sing apik niku sedekah basa niku sae napa boten niku kanca padha kanca basa niku nggih sae lho berarti ngoten sedekah wa bi kulli khatbatin lan kelawan saben-saben jangka wa bi kulli khatbatin lan kelawan saben-saben jangka yang sikan mlaku sapa wong ing jangka ila sholati maring salat iku sedekah nggih ganjaran sedekah enten wong mlaku tujuane salat napa salat ten griya napa salat ten masjid napa salat ten musala sami mawon niku mlaku niku lho saben-saben jangka diitung ganjarane kaya ganjaran sedekah tombo-tombo napa malih salate wau jamaah tambah nemen kathah oleh kan jarane sedekah wa yumitulan ngilangaken sapa wong al-ada ing piloro anitoriki saking dalan iku sedekah nggih sedekah kula panes kaya mlaku-mlaku ten dalan wau ana beli disisihaken sedekah iki kok timbang menawi sikile wong iki perintah sesuk petuk paku disisihno petuk ri disisihno supaya tujuane supaya boten kena sikile wong Islam lho ngilangi piloro ing dalan niku ganjarane kaya sedekah kultur dalu sapa ingsun asulama utawi lafal asulama iku bito misili kowe kuwi bito misili kelawan bito masine wa takfiril lamilan diwaca enteng lami sine diwaca doma asulama sine diharokati doma niku makane ros-rosan wae wa takfiril lamilan diwaca enteng lami maksudnya diwaca enteng lami niku lami boten ditakdir asulama iku makane ahadu mafasili abdul insani salah sijine piro-piro ros-rosani anggota badane menungso niku namine asulama ros-rosan wae wajah utawi jamaah lafal asulama iku sulamayatun iki jamaah sulamayatun nek sulama wau mufrad jamaah sulamayatun bito disini kawan bito masine wa fathil milati fathah nime sulamayatun wa tahfidil ya'ilati waja enteng ya'il waja enteng maksudnya ya'il waja ditasdid wa taqaddama lan ditisi apa dua pelanggarane asulama fi awal kitab fi awal ini kitab ini dalam biro-biro kawitane kitab biro bahas lapa diterusaken warawai nalang riwayataken sapa ingsun warawai nalang riwayataken sapa ingsun iki muslimin ing dalam kitab sahih muslim an Abi Dzar kacari saking sahabat Abi Dzar radhiyallahu anhu muga-muga ing sapa Allah Gusti Allah anhu saking sahabat Abi Dzar kala dalu sapa sahabat Abu Dzar kala dalu lima ingsun sapa Rasulullah kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Dawuh Kanjeng Nabi la tahqironna minal ma'rufi syai'an. La tahqironna aja ngina temen sapa sira. Minal ma'rufi saking kebagusan syai'an ing suwiji-wiji. Iki dawuh Kanjeng Nabi. Nek kepethuk api, kepethuk perkara sing apik iku aja kok ino. Aja remehno. Dadi perkara sing apik iku aja diremehno. Senajan ketoke enteng. Walau antal ko senajan iku yen to ketemu sapa sira, apa ing dulur sira diwajahin kelawan wajah utawa nika wajah gitu. Tolikin kan ajer utawa kan sumeh. Perkara sing apik ku aja diremehno. Perkara sing apik ku aja kok ino, senajan padha kancane dalam keadaan ajir, dalam keadaan sumeh. Boten arep kata sumeh mawon. Wong kata sumeh lah gak ragat ya. Sumeh niku gak ragat. Gak bayar. Mosok ngono yo gak diremehno. Lho aja diremehno. Soalnya boten angger wong sumeh niku boten angger wong nggih. Boten angger wong sumeh niku datan enten wong kok guyuan, meseman. Lho niku termasuk saya boten angsa diremehake. Kecuali nek wong memang kalau kancane guyu-guyu dhewe. Kalau kancane sumeh-sumeh dhewe lan iku perlu dicurigai. Perlu dicurigai, itu yang dimaksud pedok kancane dalam keadaan sumeh, nonton niku aja diremehno, itu termasuk sae. Bagus bagi bayanil kalami utawi bab sunai nerangaken dawuh wa idhi lan nerangaken to ngertelaken kalam lil mukhatab maring wong kang diajak ngomong niki sunai male sing sae male. Nek ngomong niku sing jelas, boten ruwet, boten omongan sing boten dipahami. Saged nek ngomong niku ngomong sing jelas, kabeh kira-kira paham. Rawaina riwayataken sapa ingsun fi sunani Abi Dawud ing dalam kitab Sunan Abu Dawud. An Aisyah kacarita saking Nyai Aisyah radhiyallahu anha. Radhiyallahu muga-muga ridho sapa Allah anha saking Aisyah kala dawuh sapa Nyai Aisyah. Kana ana apa kalamu Rasulullah dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kalaman dawuh faslan kan pertelo kan jelas. Berarti Kanjeng Nabi niku nek dawuh mesti jelas. Lah kok diarani jelas? Soal ini yang kamu paham, yang kamu kan paham ing dari Kanjeng Nabi. Sapa kulungan saben-saben wong yang mau kan krungu sapa man ing dari Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku nek dawuh niku jelas, saben-saben wong sing krungu niku mesti paham. Niku dawuh Kanjeng Nabi mulane terkenal. Kanjeng Nabi niku nek dawuh jelas tur singkat. Dadi boten kata-kata, singkat, padat, jelas. Kanjeng Nabi nek dawuh kaya ngoten niku waku. Warawaina lan riwayataken sapa ingsun isa iki Bukhari dalam kitab Sahih Bukhari. An-Anasin kacarita saking sahabat Anas anin Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ana usaha Kanjeng Nabi bukana ana sapa Kanjeng Nabi kuwi kalaman nalikane dawuh sapa Kanjeng Nabi di kalimatin kelawan kalimat ada mongko baleni sapa Kanjeng Nabi ing kalimat salasan kelawan ping 3 Kanjeng Nabi nek dawuhaken suatu kalimat niku kalimat dibaleni sampai ping 3. Hatta tuhama sehingga den paham apa kalimat anu saking Kanjeng Nabi. Wa idza atala nalikane rawuh sapa Kanjeng Nabi ala qaum ing atase kaum pasalama mongko salam sapa Kanjeng Nabi alaihi ing atase kaum. Kanjeng Nabi nek rawuh dhateng suatu masyarakat Kanjeng Nabi sing disiki kula salam. Salam mongko salam sapa Kanjeng
salasan kelawan ping 3 Kanjeng Nabi ulun salam dan masyarakat itu Kanjeng Nabi ulun salam ping 3. Berarti para kiai, para ulama nenten ulun salam ping 3 niku berarti nglakoni hadis niki nggih. Kanjeng Nabi ulun salam dan suatu masyarakat niku ulun salam ping 3. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa alhamdulillah Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa rabbilana biya jannah hajat wa tudhirna biya min jami'i sayyi'at wa rabbana biya inda darajat wa tudhirna biya sallallahu min jannah hajati wa hayati wa barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat Allahumma fir lahu warhamhu wa'afihi wa kunhu rahmatan wa maghfiratan ala kubur min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana fir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil rabbana innaka rahim. Allahumma inna na'udzubika min 'amalin la yanfa'u wa qalbin la yashfa'u wa amrin la yuqarribu illa isma. Allahumma arhamna sayyidina Muhammad. Allahumma asrif hurmata sayyidina Muhammad. Allahumma farid an sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.